Paman siswa matur marang risang moho yogi sang wipra kadiparan karsaning Hyang Udipati yogya sarining warana kang gumlaraning bumi lole kenthos karo gembol manyar-manyar doning dungkul wana alas dadi alas dadi wana Dipati kula Kakang Durna Yayi Prabu Wirambadewa wonten dawuh pangendika Kakang Penemban Durna oh sakmengko anggone awake dhewe padha mapan ning tapel wates negara Ndarawati ngenteni trontong-trontong sleng pepadang saka Semar Badranaya pindha warna ingkang nalika semana kedaden saka Catugaraya saka Togok Tubleh Kencana. Kersanipun Kakang Prabandura kados pundi? Kula kinten pasewakan negari Ndarawati sakmenika sampun bibar. Teges negari Ndarawati sampun boten ngawontenaken pasewakan malih. Iya, Yayi Prabu Wirambadewa ya. Nanging lha kok kaya dening ngenteni sleming palwa gabus kumambange watu item. Nggone awake dhewe ngenteni marang praptane Semar Badranaya palsu. Oh, samengko apa kira-kira sabarane gawe anggone Togok ya Semar Badranaya Pindawarna. Anggone ya kuwi nyuwun ngampil wujuding kembang Wijaya Kusuma. Iki dipun tenggo mawon. Dipati wonten dawuh. Tata. Inggih. Kersanipun ngados pundi Kakang Durna? Kurawa dikon tata gelaring baris. Inggih. Engko mbok menawa ana bobol para ting kahanan. Oh, Setyaki ora nrimake. Mbok menawa sing lungguh nang kana Udawa ora nrimake. Mengko supayane Kurawa siaga ing gati samarta ing diri ngislaken dawuh Kakang Durna mung kari ngenteni kapan iki tekane Semar Badranaya Pindawani tekan kene penemban kula ingkang sowan penemban Kaden prayatna semurire seka balik titiyane gandayane Trisunya Purnama sasi kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban. Iya. Oh, kaya wis bali mudhun sekedhaton negara Ndarawati. Kepiye, Semar? Kabul kawusanane nggonmu kowe tak utus supaya nyuwun ngambil wujuding kembang Wijaya Mulya. Apa ya kasembatan? Antuk berkapamu jinipun Penemban Durna wilujeng sowan kula. Lho. Tegese piye? Tegese menawi kula matur wilujeng menika kasil anggen kula ngapusi Kang Nata Ndarawati. Tegese kowe kelakon nyuwun ngambil wujuding kembang Wijaya Mulya. Mboten. Piye ta kowe? Kowe iki ming wana kawan kowe tak cites lho kowe. Kasil. Yen ta kasil pancen kowe wis ngregem wujuding kembang Wijaya Kusuma ya kembang Wijaya Mulya marata diake pasrahna. Tong samar pamoring sukma sinukmaya. Sumimpen telenging kalbu.
Hang Wauta Sang Lurah Semar Badranaya Pindawarni masraken wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya tinampi dening Sang Tapa Begawan Durna kocap ingkang miling-miling saking ngantariksa nggih wujuding senjata cakra nempuh mestakaning Sang Lurah Semar Badranaya Badar Jatring wujud Ki Lurah Catugara ya Ki Lurah Toga Lara apa ta, Dik Pate? Kula Kakang Durna. Oh, ana senjata cakra mibur. Nggih. Nimbles cengeli togok. Badar Jatring wujud. Waduh. Pripun iki penemban? Ya wis ora piye-piye. Oh. Jernyatane wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma wis tak gawa, wis tak asta. Nggih. Gandeng kowe iki dadi siji nglumpuk karo Begawan Durna. Mula kowe ora gene-gene, mula kowe ora apa-apa. Gak apa-apa jeneng marang ora modar. Oh, kowe ora mati kena dayane senjata cakra. Alhamdulillah. Upama ora ngandhi wujude Kembang Wijaya Mulya ora mesti wis kacintrakan modar tenan aku. Matane jelalatan. Kowe kok ngeri-ngeri lho, ngeri kok ya. Karang aku wis nampa amplop dhisik. Dadi olehku nabuh ya munggahku tanggung ya keri. Oh sak geleme dhewe ora. Piye, Gak? Piye apane? Apa wis kasil lehmu ngrebut pusaka senjata cakra? Wis. Kok senjata cakra Kembang Wijaya Mulya? Ah ya Kembang Wijaya Mulya. Wis tak gawa. Wis. Ya syukur. Ya mong pelingku sing ati-ati. Ngati-ati piye? Umpama kowe mengko diparingi rejeki karo wong-wong iki merga gaweanmu kinerjamu apik. Heeh. Ya wis welingku aku rasah tok bagehi. Ora bagi piye? Ya welingku ming ngati-ati. Merga wong iki nek niate ora apik, mongko kasembatan le gawe berbuat tidak bagus, tidak senonoh, tidak berpri kemanusiaan. Kuwi nek cara tembunge saiki mung kari nunggu hukum karma. Cara tembunge wong sepuh biyen, cara tembunge Ki Waloya. Wong iki nek tumindake ora apik mongko kasil, tumindak ora apik mung kari ngenteni sapu dendaning dewa. Mati ya. Mau hidup ora mangkat. Ayo wong iki mung kari tumindake kepiye? Kowe nglakoni kaya ngono kuwi ya kudu gelem nampa konsekuensine. Mudar tenan iki. Pripun iki penemban? Ora sato gagas. Ah, ngomongane mbilung iki kok. Tok gugu. Omong-omongane mbilung kok niku nyata. Wedine kula mengke nek entuk sapu dendane dewa. Ora. Kowe ora bakal entuk sapu dendaning dewa. Mergo dewa wis ora nyapu. Ya. Ya apa ora? Pripun iki? Ora-orane kowe nampa walaking dewa. Meng ngomongane mbilung ora sata gagas. Mbilung iki meng wong kere, ora ana dayane apa-apa. Kere-kere apa? Ora bae. Aku lagi ngene-ngene iki dit kula akeh. Lho la iya kowe durombong aku kok ora. Pripun iki penemban? Ora sata gagas. Meng ngomongane mbilung ora sata gagas. Kena.
nek mangken kowe wedi kena sapu dendaning dewa mengko aku sing nanggung Togok. Hati-hati Togok. Mata gedine kaya ngono kok. Matamu kuwi. Ombo matane kok karo kaca. Hati-hati. Iki lho urung apa-apa wis nyampar wedang. Kuwi bentuk kecil sapu dendaning dewa. Pripun iki penemban? Wis ben. Ora usah Togok, Guys. Bocah iki nek wujudane kaya kintil kaya ngene iki. Ora usah tok rungokke omongane. Nek pancen kowe wedi mengko aku sing nyangga. Ora ana, ora isa. Walating dewa kok arep disangga karo wong liya, ora isa. Isane nampa ku ya sing berbuat, nampa konsekuensi. Sing kongkonan wong ben berbuat ki ora entuk apa-apa. Lah iya ya. Pripun iki? Antarane sampean kali omongane Bilung niku kula nek kalih sampeyan kula lega, ning nek kalih Bilung kula wedi apa sing diomongke. Wis ben. Bangune nek arep percaya karo aku, sakarepmu, arep percaya karo Bilung ya sakarepmu. Kudune kowe iso milah, kudune kowe iso milih. Omongane Brahmana kuwi ora kena wola-wali. Nggih. Kula angsal mundur, minggir. Nek pancen kowe wedi minggir. Hati-hati. Sapu dendaning dewa, cangkemmu tak mutnan ndas. Aku mung arep tentrem sedhela kok. Aduh. Ndaropate. Iya. Mengko nek kondur kula tak mbonjang sampeyan mawon. Mergo kula wedi kena sapu dendaning dewa lalaline kula nyetir dhewe. Mengko enten sing nubruk kula malah wedi tenan aku. Karo omongane Bilung, ayo wis ben. Bocah kok gelem berbuat ora gelem mikir jangka panjange ya kowe dhewe sing nanggung perkarane. Wah, lah menungso ora tatan. Iki sing gawe rusuh ana negara Surawati. Ya jagat panesu karo ayo padha jagat. Bobo depan. Bobo penemban Durna. Kula wonten dawuh nggih anak Prabu. Oh, menika anggere Prabu Baladewa lak teka mrepeki ingkang bapa wonten ing tapel wates negari Ndarawati. Mengki riyin. Sampeyan menika kula tak nyuwun priksa. Nggih. Panjenengan menika wong tuwa napa bocah? Ha nggih. Mestine wong tuwa. Bocah semene tenan. Ha nggih to. Muni lho lha nggih. Nuwun sewu, mestine menawi sampeyan menika tiyang sepuh kedah saged milah, kedah saged milih. Nggih. Togok ingkang wujud Semar wau dhateng pundi? Tegesipun ki basa apa? Maksudipun Semar ingkang sejati utawi pindha warni saking Ponokawan Togok wonten pundi? Wonten mrika. Oh, wedi kalih sapu dendaning dewa. Merga wis kepareng nyidra wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Nuwun sewu. Sak menika menawi panjenengan kula emutaken kenging kula pringgake becik. Wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya kula suwun supados paduka ngunduraken. Lho, mengke riyen. Ingkang kagungan wujuding pusaka menika sinten? Kinten-kinten Kresna napa Baladewa ingkang kagungan wujudipun pusaka Sekar Cangkok Wijaya Kusumaya Kembang Wijaya Mulya mriku kadang kula pun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Lah, menawi kembang mriku kagunganipun ingkang rayipun anak Prabu Ndarawati inggih anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang gadhahi wewenang purba sisra masrahaken kembang menika dhateng Semar utawi Togok dipun pasrahaken dhateng kula menika ingkang gadhahi wewenang nata Ndarawati menapa nata Mandura. Mesti menawa nata Ndarawati jenengatanipun pusaka menika kagunganipun nata Ndarawati lajeng gadhahi wewenang tumrap pusaka menika tartetu Yayi Prabu Ndarawati nggih Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Lah
menawi punangipun anak Prabu Ndrawati kenging napa sampean kok cawe-cawe tumut-tumut perkawis menika? Lho lha nggih ya. Ara. Ning nuwun sewu. Wontenipun Baladewa wonten Prajanegari Ndrawati sowan menika ancas lan gegayuhan kula badhe ngayomi dumateng Yayi Prabu Kresna. Mboten enten. Ora bae. Ora ana critane. Ratu ya ben diayomi karo Senopatine. Nek pancen Senopati arep njaluk, mang mriki maju. Nuwun sewu, sakmenika kula wali. Pripun? Sampeyan ngendika ratu ben diayomi karo Senopatine. Nuwun sewu, kula menika ugi drajating Nalindra. Kula menika pangkat kula ugi ratu. Lah sakmenika menawi sampeyan ngendika kenging menapa Ratu Ndrawati malah diayomi karo kadang itu Ratu Mandura, sakmenika kula walik kena ngapa nek pancen Begawan Durna mbutuhke wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya, kena ngapa ora sowan dhewe ning negara Ndrawati ora nyuwun ngambil dhewe nang ngersane Yayi Prabu Kresna, kok dadak utusan Punakawan Togok mongko dandan ngawujudan Semar. Pripun? Kaya ora biasane. Kaya ora biasane pripun? Kaya ora apal-apal. Kula niku tekan negara Ndrawati niku mesti ajeng nyilih nyapa-napa niku mesti Setyaki maju. Bar Setyaki maju, kula diwaneni, kula debat sithik-sithik kali Setyaki. Nek pun kira-kira pun memuncak. Napane? Debate niku lho. Lek gontokan pun kira-kira pun rada munggah niku terus Setyaki plek ngantem kula terus kula glangsar. Terus Setyaki nyat. Nyulek mripat kula ties. Plus minus plus menika sirah kula dipun antem kan pun Setyaki. Pramila kula utusan dumateng Togok dandan Semar supados nyuwun ngampil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Ternyatipun Semar menika luwih dipercaya dening anak Prabu Ndrawati tinimbang Begawan Durna. Nek kula sing nyuwun ngambil dhewe mesti mengke ora sida nyuwun mengke malah kula ming banyak sirah kula. Nuwun sewu napa? Sampeyan ajeng dikon apa? Sampeyan ora arep nrimake. Leh kula napa wujuding Kembang Wijaya Mulya, Kembang Wijaya Kusuma. Sampeyan majeng njaluk, mboten saged. Mestine nek umpama kula niki gandeng kula mriku dados utosanipun anak Prabu Duryudana ingkang sakmenika sampun mapan wonten ing Wukir Pidikan. Gandeng paduka anak Prabu Baladewa menika dados pengayomipun anak Prabu Duryudana, kudune sampean isa piyambak lho, Nger. Lho. Mangertosi babakan menapa? Piye mangertosi babakan inggih mriku? Anak Prabu Duryudana ingkang sakmangke mapan wonten ing Kayuwangan Wukir Pidikan inggih Kayuwangan Setran Gandul Mayit inggih Dandang Mangore. Nyuwun dipali rasatanipun sejata pitulung dumateng Iwang Pandya Pendhari Durga badhe nggayuh wujuding Wahyu Eka Jati. Amangka sampeyan menika dados pengayom, dados pujangga wonten Prajanegari Ngastina. Lah kok malah mbantu wong kana-kana, malah mbantu wong Ndrawati. Pripun? Nuwun sewu. Wontenipun Yayi Prabu Jaka Pitana mapan wonten Kayuwangan Wukir Pidikan badhe nggayuh Wahyu Eka Jati menika nuwun sewu. Kula mboten mangertosi babagan perkawis menika. Sriyatanipun kula mboten dipun jawil. Sriyatanipun mboten dipun dawuhi. Baladewa nek ora nampa dawuh saka ngersane Yayi Prabu Duryudana tartentu kula mboten wantun temandang. Kula mboten wantun widak. Ya nuwun sewu. Wong sampean ki rombongan ki kudune jeneng ana jadwal ya dicatet ning HP-ne dhewe-dhewe. Terus tekane ndata dinane ya sampean kedahe mangkat, ora usah dadak dijawil. Nek rombongan pengayom niku wis tanggap ing sasmita. Kamangka nuwun sewu. Sampeyan wonten mriki menika tartentu dados mripat-mripate Pandhawa. Mripat-mripate Pandhawa. Mata-mata. Mata-mata kok mripat-mripat netra pengawasaning Pandhawa. Netra pengawasaning Pandhawa. Tartentu sampeyan ugi badhe ngayomi dumateng para Pandhawa. Lah mriku estu pancen leres. Lah sakmenika kula suwun kanthi sanget jernyatanipun kula menika tesih ngayomi kelawan sesembahan kula inggih guru kula Bapa Penemban Durna. Sakmenika kula suwun Kembang Wijaya Mulya dipun kunduraken. Mboten saged. Dipun kunduraken mboten saged, mboten saged. Taunana wintanana yen durung gumlundung mestakane Begawan Durna, sengara tak balek usute Kembang Wijaya Mulya. Mati dening aku. Ora minggat mati dening aku.
Wong kene rembukan apik-apik kok Wirambadéwa ki sak geleme dhewe ngantem anak Prabu Baladewa nganti ora eling kae. Mbon kajenge. Kula ya rada gumun. Ning atase adat sabene rombongane Durna. Rombongane sampeyan nek mboten Kurawa ya ratu tetulakane sampeyan, nek ora ya murite sampeyan. Iki kok ngantem anak Prabu Baladewa kok iso sakal bles ora eling iki. Bles 500. Hus. Adake apa ora? Apa mergo dayane Kembang Wijaya Mulya? Wis ora sakokan gunung sing tanpa guna ora sakokan perdadi. Kersanipun Kakang Durna. Disawang grijane Yayi Prabu Wirambadéwa mengko nek ketemper yudane oh Kurawa dicake Dik Pating. Enggak, kula dhereaken. Ayo sambal kowe. Oh. Hey. Lali sumber kete matane jelalatan ora pangling Wirambadéwa ya aku nadyan aku nyepot mekutha nanging kowe ora pangling karo aku warat mergo wiwit biyen trajangamu nganti saiki ora ana bedane kulino jelalatan kulino biayaan kulino berduaan yo aja ngamuk. Aja ngamuk kowe. Kowe ora ratu Gusti Mura kadangmu tuwa Prabu Baladewa. Baladewa. Prabu Baladewa. Tak antem gliang saran kaya ngono. Sajak kowe ra nrimake. Aja kirang gumuyojeng gleleng pacakmu kepilu siramu. Aku weruh kowe lagi digdoyong mergo kowe kinayoman dayaning Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Walah talah. Iya. Yen yo kowe duwe perkara apa karo aku? Ayo nang ngene ditentokke. Kira-kira kowe arep neter kadigdayan mungsuhmu ora ana kejaba mung Wirambadéwa. Ora sandadak kowe ngantemi Bekandura. Ayo. Marata diagi. Matno sastra Jendramu Matukaji Jaya Kawijayan yo merangi tatal Gerajiawu ora minggat sing ora candak siramu cemplunge polsek gondang mati dening aku. Nyeng lapak ya Mas piteng lapak awas gedhe ya Mas ya Mas salugune
Yo, hi. On. Yo mas Ah. kena Sial ke, kaya ngene iki sialuk kamu. Oh. Asih laki Jenayaka Ya mas Mantan najem Olarane Oh. Waskan usos Ing kringat Nganti sirong Raden Rama Danan Jaya ya mas ya mas den prabu Edan ya ati aku sahabat to bangsa apa ya oh iya candang as cobi lu hei wit Raden ganes wirane ajen torelipat kita Rama wah tos nang ya hai hit cari loh ya parat mas was hit jamikan lo di menganti sira kenes waskan hit ya mas tapi yo ya mas ya dudu menungso kawi yo yo Sri Krishna
Hot. luas Oh. Hit. lae Aja minggat. Aku ngerti taktikmu piye. Hit, hit. Yo. Hit. Ya. terata Heya. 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 Oh. Ayo. Hey, yo yo. Hey. Out. Hati-hati. Ingat, 3 kali. 4 kali. Bagus. Yo, nyengket-nyengket sing ngedram karo sing ngendang kuwi. Men semangat kok. Ah. Wong manis Hit. Yo. Ah. Hi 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 hi. Yo. Hi ha hi. Hut. Ya. Pita yo mas antar He. ajem Hu hu. Ho. Ah ya. Ho. Oh, jengkelit kayak munyok. Suwe ra tau ketemu undaanmu teng silakan ngono sih. Jawan. Yo. Mas patut lampun enoloten brengsek sama Wah. Mandi godo weyane. Hit. Oh. Ya. Yo. Hi. Hi hi. Ah. Ah. Aman. Sekarang wis dilunasi kan. Ha. Hi hi. Wah. Wah. Hei.
Prambon. Ayo, ayo. Pandita Kinarya Wangsit Indra Kombang ngajaping matu sarining tawang ya bon susu angin ngendi nggone oh Kakang Durna aduh ya bon mate bon sinten sing nakali sampean tulung Depate Setyaki Depate Setyaki bon ta aja karo nangis nek Setyaki nakal karo sampean engko Setyaki dicekoki tai kukusan ateneh warak bon ta aduh ngerti rombongan diantemi kaya ngene malah micek pripun aduh untunge garan kula niki cor nek mboten pun cuklek nggih pripun ceritane pripun kok sampean nganti iso kaya ngene niku pripun Kakang Durna aduh rekane kula niku wong delok nggih rekane nonton pertempuran antarane Wirambadewa kali Setyaki lah kok malah Wirambadewa niku sajake kalah tiba teng ngarep kula Wirambadewa tiba bres teng ngarep kula terus diantem kali Setyaki diasu diades Wirambadewa diuncalke mencal kali Setyaki nggih Setyaki weruh kula mripat kula dikeplak sirah kula diantem des kula glangsar railing nggih kula diantem des ditungkak des dengkul sabar wong iki nek pancen lagi keloro-loro ki omong ki angel nggih mboten usah nangis kula didengkul bres kula tiba teng ngarepe sampean mengke riyen sampean wong genjleng kula nggih mboten wong kula ngerti kok nuwun sewu lemak bres ngoten niku wonten nggih kula tiba teng ngarepe sampean kaya emak bres ngantem cengel kula ngidak apa ngantem nika wae nuwun ngapunten kula niku ora kok genjleng sampean kula niku rekane ndeprok arep nulungi sampean ning nuwun sewu gandeng le kula ngebrok niku sajake kebanteren terus dengkul kula ngingi mestakane sampean alah apa nulungi iki nek ngene lho sampean mung ngene kok kula niku ngerti dhewe sampean ora sagara mengkeriyen perkara niki dipun damel ingkang prayogi mawon dipun damel ingkang sekeca sampun ngantos sak mangke keseluruh margi ingkang klentu mengkeriyen anggap apa Setyaki kok ndel-ndelke kowe pancen kon biyen karo aku sengitmu ngungkuli karo maratuamu dhewe
Ya, Dipati Mangsawang Dipati. Ampun lah. Wis ora ana Setyaki menten mriku sampean mapan teng mriki kok. Mangsawang, kula ajeng nglepaske pusaka. Pusakane sampean Kyai Cundha Manik. Setyaki ora sena marga aja diundang bekawadurane Mate. Pusakane dhewe ra ngenut. Wis nganti wujuding pusaka aran Kyai Cundha Manik kagunganing Sang Tapa Begawan Durna. Nalika semanten lari-laring Gandhewa. Wujuding pusaka Kyai Cundha Manik kebat kaya kelan kesit pindha tandhet ngener jajaning Senopati Negari Ndrawati Plak Kapidara sirna margalayu Sang Raden Setyaki wae. Joget ya mbok yo sing wangun. Wonten dawuh Mangsawang niki. Lole. Ampun dikaya ngapa? Sak pinter-pintere bajing nyolot mesti bakal tiba. Nggih. Becik ketitik ala pancen rupamu. Sak diktaya dicayani wong bakal kalah, bakal ana pengawasane. Nggih Kakang Durna nggih. Nggih. Mangsawang niki. Mangsawang. Setyaki ampuh kagila-gila mungsuh Kyai Cundha Manik glangsar modar kapundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyon kali kadosan dhumateng paraga gading setunggal kali 3 lan sekawan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut langsung mengesane Gusti Arya Jagat. Panjenenganipun Setyaki bin sinten Dipate? Kakirangan. Mati dening aku kowe. Tanyo Sambata. Terus nek mun ngeten iki kuwandane Setyaki ajeng dinapake. Dipate wonten dawuh padoske Gendhaga. Oh nggih. Sampeyan iki pendhita apa ora ya ngasta Gendhaga dhewe? Nggih. Rumangsane apa? Lha nek le goleke Gendhaga sampeyan iku kula ora marem. Nggih, kersanipun dos pundi? Setyaki dipun cemlengan wonten Gendhaga. Menawi sampun. Lah nggih sampun ngajenge. Mengke dipun dadosaken setunggal kan wujudipun kembang Wijaya Kusuma. Nggih riyen. Setyaki semene gedene perbandingane niki lho. Gendhaga niku ming sak epek-epeke Setyaki ming sak gegem kula sampeyan. Lah kok iso dadi Setyaki ajeng dicemplungke lebeting Gendhaga niku criyose pripun? Nuwun sewu. Gendhaga niki pun enten aji pengracut. Ngaten nggih. Dadi barang gedene sak gajah iso dadi sak lemut. Oh, ngaten nggih. Dadi barang gedene kaya ngapa nek kenging daya pengracute sampean iso dadi sak semut. Nggih. Ngaten iso sedeng. Isa. Mbak coba kan.
Lah niki ming sak semut kira-kira nek sak gajah isambaten. Sampeyan ngamuga bareng ngapur. Ora kene nggone, ora kene nggone. Lah teng pundi? Maerap mriku. Sampeyan niku ora. Ampun, dilebetke teng gendaka. Kula tak patos target mungsa liyane. Neko-neko ae. Rada sesak. Kakang Udawa mlayu-mlayu tawang tangis nang opo Kakang? Ugi dados ning kawuningan sinuwun. Kepareng kula ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Wah, lah kok dadi kowe mlayu-mlayu kaya wong duyak dening duran mongko. Eneng opo? Ugi dados ning kawuningan. Negari Ndarawati sak mangke kawontenanipun sampun kados dene Karang Abang. Liripun Begawan Durna ingkang ubal-ubal pusaka Kyai Jundha Manik katempuhaken jajanipun ingkang rayi Garbaruji ingkang rayipun Yayi Mas Setyaki. Piye? Adiku Setyaki kena ngopo? Sing cetha ngomong sing cetha. Ingkang rayi Garbaruji. Kang Udawa, yen to ning perkara kuwi dikandhake kanthi bener becik. Aja kanthi tawang tangis kaya ngono. Ingkang rayipun Yayi Mas Setyaki sirna marga layu saking dayaning Kyai Jundha Manik. Iblis lanat. Begawan kula tuwa iso piye, Pak? Hei, menungso ora tataran manus maning jajalan. Pripun Kakang Durna? Ya ora kaya ngono kuwi carane. Dia mangin enek wong semaput kon ngadahi gendaka. Ya ora aku. Lho nuwun sewu. Wau sampean kandha. Nek enek wong semaput Dik Patih pokoke diwadahi gendaka.
Lah kula gelek wong semaput ora nemu-nemu kaya. Nemune sampean delalahe semaput kelangsaran lajeng kula adahi Gendhaga malah ora entuk. Ora entuk. Pripun Kakang Durna? Ketiwasan Depate, ketiwasan. Pripun? Sing maju dudu Setyaki, karang Setyaki pun mlebet wonten ing Gendhaga. Nggih. Sing maju dudu Udawa, karang Udawa mboten mantun merga sampean maratuwane. Nggih, nggih. Sinten sing maju? Anak Prabu Bathara Kresna. Senes. Oh, sing maju bandhange tanah Jawa. Kula diamul cakeleme dhewe. Sabar, sabar, sabar. Ampun nangis kaya ngeten niku kula malah mesake. Mesake ya nek ana dit 100. Wis. Niku wampun kula nek 100 nyeket-nyeket didum wong loro. Nggih, sesuk nek teng Parang Tritis kula nggone survei. Apa ya amat ming dit 50 iki. Ming survei tak. Nggih, nggih. Anak Prabu Baladewa majeng kersane kula jundha manik mati Depate. Bubar. Setan ora. Sampeyan ngrumangsane karo kakangane kok plak. Hehe. Arang sampeyan niku kememplak. Kememplak ya ora kula sing diantem. Ngapunten Kakang Durna. Sampeyan niku kocap digdaya, kocap kinayoman dening dewane. Kaya arak gleleng-gleleng. Po nyingkat wektu kek niki cemplungke Gendhaga ngoten. Ha. Nggih Kakang Durna. Ya rumangsane apa? Gawan Durna sepelekke. Anggepe. Emeng anak Prabu Baladewa kowe kecil. Nggih Kakang Durna. Nggih niki dingkirke kula ajeng linggo. Aja kok Baladewa. Kresna kan tekan kene. Kawula sak negara Ndrawati mlebu cemplungke teng Gendhaga Depate. Lah nggih. Aja nyepelekke kadigdayane Gawan Durna. Pripun, Mbah? Kridane sampean kaya elok nemen. Elak. Kowe bocah weden. Sawangan nyatane aku ken mau bras temandang. Ndi sapune dewa ndi sapune? Angge nyatane nggih pripun? Kula niku nyingkir rekane ora nyaketi peperangan. Malah angger kula lingguh teng lincak enten lincak kula lingguhi. Bilung nyander, hati-hati lho, Gop. Hati-hati. Sapu benda. Kula ngalih lingguh mleh
Bilung teko mleh. Ati-ati luga karma. Kula rekane arep mulih ngati-ati wong nek mulihe dhewe kala mangsane diwone iki luwih gampang lek arep nyites. Kula mangkel kula mut ndase. Sawangan. Sawangan kridane Begawan Durna. Iki gendhaga isine anak Prabu Baladewa karo isine Setyaki. Nggih. Wah, kula niki pitados kalih sampeyan. Nen niate sampeyan niku lajeng damel ringkihe Pandhawa kula kinten angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare gampang penemban. Lah iya. Nggih. Rumangsane apa? Begawan Durna sepeleke. Oh, jabang bayi mbilung meneh gitu. Ngapa? Kowe kayake weruh kemliwerku kok kaya sengit banget kowe. Ora kok sengit kowe ora kowe ngendondoni uripku lho kok. Wong kuwi ngono kok ora penang sedaya wis ngono wae. Wong kuwi wae kok. Ngono sithik-sithik sapu dendong sithik-sithik hukum karma. Mbak wis. Ora usah dememeng. Wong kok senengane dememeng iki ora apik. Wong wis. Rasamu muring cangkemmu mah kaya gendera layu kemitir. Ngambemu ora. Pun niki prayogane ngeten mawon pripun. Gandeng niki wis kasil angsal wujuding kembang wijaya kula pun. Sak menika dipun suwanaken wonten ing kanjangan dondong mawon sanipun Betari Durga. Piye? Dipun suwanaken sanipun Pandya Betari Durga. Ayo, ya bagus. Oh, ayo tak derekake derekno marang aku. Gawat. Awane wae. Oh, budak. Ngati-ati sapu dendong. Das. Mangamora hantengaraning ajurit kang meguru kangsa tetekadya putula para panjriting turangga esti ya jagat pangestu kalayu bathara jagat ya kowe ngaran Prabu Gupala ayo negaramu pasrahna marang aku ya Bandung Bondowasa. Ora pantes sartane ora patut Prabu Gupala nglungguhi negara iki. Ayo kek omong. Kece-kece wali kobra, setan wali setan. Piye to sing bener to kok ngono? Menungsa ora tatanan manis-manis jalanan. Ya, iya. Arep mungsuh marang Riya Penangsang. Kok Riya Penangsang? Prabu Gupala. Oh iya Prabu Gupala. Sasati sanjara langit. Kowe kelakon mboyong adikku Rara Dombreng Jonggrang. Mboyong adikku Rara Jonggrang iso nglangkai kuandaku. Semapo tenan lho reng. Kowe iku nimbles sak gelemu dhewe ora. Wis men.
Ya ngene iki nek fragmen tenanan iki ngene iki. Wah ya profesionalitas, penjiwaan. Iya. Wis gugur to. Terus iki Prabu Gupala wis gugur ta? Terus iki aku ora kowe. Ku ya urung ngono. Kowe menungsa ora tatanan kowe nyedani Kang Masku Prabu Gupala. Aku lali kaya truk. Gandeng jeneng para. Ya kadangmu Prabu Gupala wis kapuwing rono Madya awit saka tanganku ya Bandung Bandawasa. Mula kowe wong ayu manuta kowe dadi wanita boyongan kowe tak boyong ning negaraku ayo manuta idepo aku gelem weh sik ora sudi lah ya aku ora sudi Bandung kowe menungso apa arep mboyong wong wedok nganti sono pepaten sik jonggrang ki wong wedok kok cengkiling kaya ngono ki. Sing bener, aku ra sudi tok boyong watonana rubane. Ha ngono kuwi terus engko lereke ning Candhi Sewu sewengi kudu dadi. Oh iya, Candhi Sewu sewengi kudu dadi. Ora jonggrang kowe pancen ayo tenan. Aku njaluk pepanggil rupa nek kowe arep pancen boyong aku. Pancen arep mboyong iya pancen arep mboyong aku ana kekudangane Bandung kowe manut kowe njaluk matur kekudangane apa aku kudu bakal nayog ya bukan dadi panjalukmu Cahayu iya Bandung ana pepanggil rubane aku njaluk Candhi Sewu sewengi kudu dadi tak turuti pencaramu juga sawangen candhi cacahe pira itungan dhewe Jonggrang tak etunge kae ning kulon ki ana 1 5 1 ki terus loro goblok Jonggrang goblok ora kasar to truk wis bubar enggak tak framen barang ki piye bocah ki lha ya wis men modar mbok men orang tok timbles akhirnya ya ayo ora apa-apa siapa yang mau siapa yang cinta pada nabinya salah server oh Slendro boya zaman saiki iki nek ora ngikuti lagu-lagu sing kekinian kuwi wah iya mula empan papane kudu digunakake iya ayo mula awake dhewe iki dadi generasi seni kuwi kudu iso meneruskan tinggalane para leluhur iya mula kuwi sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan tak genang kene bebarengan rame-rame nangangan gedhe asale saka telau arep dumuk konangan maratua diterus kele rapiye aku mau entas karo bapakne hop sik lagumu kok kaya konotasine negatif ora gethuk asale saka tela arep ndumuk konangan maratua diteruske le rapiye aku mau bar karo bapakne sik iki ngapa mangan gethuk iki lho mangan gethuk ya aku ndumuk gethuke ndelala gethuke isih panas iya
Lah maratuaku reti diteruske le rapi ya piye. Aku mau entas karo bapakne, entas karo bapakne iki tegese ki bar mangan gethuk ki lho, Reng. Oh, iya. Ya. Ayo kondur bebarengan. Ngati-hati aja korupsi. Selamat pagi Bu, selamat pagi Pak, selamat pagi semua. Selamat pagi Bu, selamat pagi Pak, selamat pagi semua. Susu saya, susu bendera ding. Iya. Weh, apik tetembangan wong. Ah iki ya wis nguripke apa sing ana. Ha iya. Apa nah, aku ndek referensi akeh. Oh iya. Dari Sabang sampai Merauke, dari gunung sampai dasar laut, Indonesia tanah airku. Aku mana ini wis terus kaya elek-elek karo kanca-kanca. Iya. Aduh, asale saka tela. Aram tumo konangan maratua. Diteruske le rapiye piye. Iki ngono arep entek lakone. Ya karang usia 3 sasi ki rawan-rawan ngidam kok terus ya. Iya. Ana muduna kena, Mbak. Ora apa-apa. Iya. Ora kena ana sing isen-isen iki lumrah. Iya. Arep cacah desa Milanggori. Ayo kondur. Ngati-hati aja do korupsi. Selamat pagi Bu, selamat pagi Pak, selamat pagi semua. Aku anak sehat, tubuhku kuat, karena ibuku seorang pejabat. Karena lalu diberi atau asik makanan bergizi dan imunisasi. Oh iya. Aku anak sehat, tubuhku bau menyan, karena ibuku ratu siluman. Karena setiap hari selalu diberitahu. Diberitahu ini maksudnya dinaik kabar-kabar sing aktual ngono lho, Tru. Oh, ngono. Aku anak Indonesia sehat dan kuat karena mama memberi batu baterai ABC. Ora iki kesenian apa to jane Kang iki kara-kara. Si meneh. Apa? Lagu-lagu TV iki apik ya, Tru. Anu Reng. Ha iya. Iki klambiku kok klebon kewan. Pak klebon sangkrek iki klambiku. Sikak. Keri banget ya. Ngapa weh? Klebon kewan. Iya. Yo, tunjung Bang Terate yo. Ya. Ora kena kesuwen le. Ngladrah. Oh iya. Mau wis muni ayak songo mbok ya liyane. Oh iya. Bekek sak tawulito. Mel. Ndara Abimanyu. Pun dangu sampeyan laku Tapa Brata. Wonten ing mriki Ndara. Nuwun sewu. Lah kok dadi dereng ugi jugar anggenipun lampah Tapa Brata. Wonten ing cakra kembang mriki. Wonten ing mriki janjane napa sing digayuh? Kula niki nganti nglangut. Kula niki nganti bingung, kula niki nganti judeg. Mbok nggih ndang jugar Tandara, nek pancen sampeyan gayuh kanugrahan
kanugrahan apa sing ajeng digayuh kula tak midhanget riyen mengke nek mpun sak iso-iso kula sak biyantu lekasipun Ndara Abimanyu anggenipun badhe gayuh sawijining kanugrahan Ndara mangan cora lampahing angin kuntaranggraning arga gara-gara toreng kiri-kiri ora bumi prakamita sadoloma ambak udan terus awor aku semanten wonten adaing kasatriyan Tanjungan ing Sang Raden Abimanyu Sang Raden Ranggawijaya ing alamat apa Brata ngeningaken Babanawasa menawi semanten ing cetarsa nuwun kanugrahaning dewa kang aran Wahyu Eka Jati dumadaing ing Semar Sadendra Gantara ki parate kaya daru tarungan tatan sanes kejawi amung Jawa Tengah Ayan Cangkrung Bandung Sang Hyang Bathara Kamajaya ngarya kaget satira ing panjenengan mau tanggaping Gatri Sang Semar Badra Sandangu dumateng praptanira ingkang putra Sang Hyang Kamajaya arere sapa wae tingren terus sing ngarsanira dening anyot para sang bagus asemunira kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuh mboten nginten babar pisan arahipun Iwang Pikulun Sang Hyang Kamajaya Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun Kamajaya Astungkara sidam saring bawana langgeng iya wayah ulun Abimanyu Ranggawijaya jeneng kita atur bekti marang panjenengan ulun boya lewat pangestu ulun tampan ana nggih sampun sanget anggen kawula pundi Pukulun Kamajaya lah kok dadi kowe sing merapta ning Madyapada Kanjeng Rama Pukulun inggih Rama Pukulun Ismaya bekti kula kunjuk tak tampa pangestune pakmu tampanana sampun sanget anggen kawula pundi Pukulun sewu lepatipun ingkang wayahipun Abimanyu kula nyuwun pangapunten wonten ambek bilanggen kula lampah tapa brata dayanipun sembundul ing awiyat ngantos paduka tedhak wonten ing Madyapada kula kinten badhe ambanjut dumateng araganipun ingkang wayahipun Abimanyu mboya nggih Abimanyu Ranggawijaya satemene panjenengan ulun nggon tedhak ana ing Madyapada iki mboya kok bakal ngluputke manjeneng kita
nanging sayekti panjenengan ulun ingkang minangka dadi lantaran sartani ulun kang nampa dawuh saka ngarsani Wang Pikulun Manikmaya supaya sak mengko panjenengan ulun kinen lumarep ing Madyapada mrepeki kelawan jeneng Kitra Abimanyu ingkang boyana kejaba wigatine panjenengan umum bakal masrahke kanugrahan ingkang aran Wahyu Eka Jati ya kanugrahan ingkang kita gayuh winggir kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon rekencanging alis risang mawe kaen truwung duh Pukulun tumindak mulya menapa ingkang sampun kula lampahi teka kula keduga nampi kanugrahaning dewa kula kinten kula menika titah sawanteng ingkang lepetan dedosan boten luput saking inolali salah lan apes tuwin mati nanging ingkang menapa kula nggadahi gegayuhan kepengin gayuh wujuding Wahyu Eka Jati sakmangke paduka Pukulun badhe paring kanugrahan dhateng ingkang abdi pun Abimanyu Pukulun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan marata diyake tampan ana kanugrahan Wahyu Eka Jati nggih yen tawa satata jeneng para wis keduga kepanjingan kanugrahan ya ingkang kita gayuh ya kuwi Wahyu Eka Jati ya mung wanti-wanti ulun aja nganti jroning ati kita kedunungan rasa sengkit memungsuhan sombong lan sak panunggalane sabab Wahyu datan bisa jenjem kalamun to mapan ning madhang kang reget ngaturaken panuwun Pukulun ulun kundur makayangan nggih Siwa Semar pripun Ndara Iwang Pikulun Kumajaya masrahke kanugrahan niku anak kula niku anak kula iya kula wujud kula kaya Pespa nek jare Bagong iso ndi anak bagus kaya saking baguse nganti ayu anak kula niku anak kula niku anak oki anak kula niku iya nggih sak mangke sanipun Ndara Abimanyu kados pundi kula kantun nderek sowan pepunden ngamal monggo kula dherekaken Arjuna wonten maringan dawuh Wrangudara wah criteng kakangku apa awake dhewe wis prapta ning tapel wates kesatriyan Tanjung Anom yo kena apa dadak mandheg limang jangkah menehi wis bakal prapta ning kesatriyan Tanjung Anom lan bakal sabiyan bumi miwiti nggone Abimanyu miwiti bangun kesatriyan
Sabab apa teka jlitheng kakangku ngendhek marang laku ana wigati apa engko sik to Yayi Arjuna sing lantip panggraitamu lho Yayi inggih Koko Prabu kados pundi Werkudara ya iya sing lantip panggraitamu merga iki ana perkara ingkang sajak bakal gawe gelaning ati ketiwasan sinuwun anakku Abimanyu Abimanyu anakku cah bagus ana apa lah kok dadi ora eling Purwaduk Sena kaya mangkene kamangka janggamu ana wujuding tatu Kakang Semar anakku keneng opo Kakang Semar nuwun sewu sekawit kula ndherekaken kaliyan Ndara Abimanyu anggenipun tapa brata wonten ing kasatriyan wekasan pikantuk nugrahaning dewa ingkang aran Wahyu Eka Jati inggih niku sing dikarepke ingkang putra ing pengangkah arsa suwanten negari Ngamarta gandeng Ndara Abimanyu rumangsa pekewa ning atase anak kok kongkonan wong tuwa supaya wong tuwa sing prapta teng Tanjung Anom gandeng Ndara Abimanyu gadhahi gegayuhan pengin bangun kesatriyan jiwaning panah wonten telenging delanggung sajak kepanggih kalian Begawan Durna ingkang putra ginigit jangganipun ngantos mboten emut Purwaduk Sena niki Ndara ya jagat pangestu ngrawuhi Bathara jagat Kakang Semar kula ora pati nduga mana yen ingkang tumindak kaya mangkono nganti anakku Abimanyu ora eling Purwaduk Sena ora kejaba mung bapa Penemban Durna niku nyata Werkudara nek wis kaya ngene kanane iki apa kowe kira-kira tetep arep ngegul-gulke gurumu kae apa piye kira-kira kowe arep ngalembono karo Begawan Durna apa kowe arep mbelani karo anakmu Abimanyu iki anakmu kowe kok meneng wae ya itan Durna wong tuwa ora mikir Gunjang gancing langit kelap-kelap katon lirik gencang lesri sang maweka andrung ora maling Arjuna kowe kok sajak ngilangi Subasita ngilangi tata krama Bapak Penemban panjenengan tegel kaliyan ing wayah piyambak
Seka den prayitna samurire seka balik titiyane Gandayani Trisunya Purnama sasi kilar semedi tengahing latar mileng lintang Bima Sekti kakekne Semar nggih Ndara Antasena kok betah ngrangkuli mayit to prangguli niku ngasta kembang amang gunake ya Wes, nek ora sing nulungi aku, kowe masuk surga. Nyaturaken panuwun Kakang Mas Antasena. Ayo padha-padha. Biasa meng urip kowe kaya ngono. Jan aku kan cah sekti, aku kan cah digdaya. Kok yo le nganggo tembung kan. Pripun Ndara Abimanyu, aku Cinaka dening Hyang Durna ora eling. Mangkarian. Niki nek mboten kula sing maju, mboten kula sing temandang, ora rampung. Tumpak tujar. Kakang Semar ngopo? Mareka den prayitmu. Ana wigati apa? Semurire seka balik. Sampeyan ki ora tanggap. Ora tanggap piye? Wau sing nyebabke Ingkang Putra Tanjung Anom Seda menika Begawan Durna. Terus piye? Kamangka Begawan Durna nek mboten di angslupi kalih sawijining menungsa mboten isa ndekadigdayan ngaten. Sampeyan kersa mboten umpama sampeyan kula angslupi genti. Aku ora sudi nek lara. Mboten. Mboten pun to, mang manut. Penak. Aku ketemu kowe meneh. Hei. Bali ora bali kok. Perwasa. Ya. Aku tak bali. Aku aku tulungan ya aku kindangan aku tulungan yang ora ana sing sugih ngedi aburmu
Aku ora kapake. Aja direk ya. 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 Ngatek. Iya. Jadi aku ora tau kapake jadi aku. Kok le pinter tak candal lah kok ucul kathok iki nyekel kathoke monggo mbone ra jamak-jamak gek Durgaya syukur nek kowe kapok bali ora dadak ngrekasake wong tuwa. Ayo kondur bebarengan dak ngati aja do korupsi. Selamat pagi Bu, selamat pagi Pak, selamat pagi semua. Cah kene ora diguwang sing adoh mung iso. Ya wis ben. Wong yo pengen urip lho lah iya. Ya. Kanjeng Rama Kyai ngaturaken manuwun Bimanyu anakku ya. Wa para Bundarawati ngaturaken manuwun Abimanyu anakku ya. Saiki gandeng wis satata Kakang Semar. Kula. Koko Prabu Mandura mau. Sinuwun Mandura. Apa? Sampeyan kok kumpulane kalih waria niki. Tegese piye? Nuwun sewu. Niki banci kok sampeyan nambungi banci dengkulmu. Ayune kaya iki jenenge Marcelina. Terus sing iki jenenge niki lanang niki lengganane Bagong. Lanang niki. Apa iya? Cobi tok mang peksa. Ngene. Nyuwun mapunten badhe napa lho? Ngene kathokmu kene, cul. Wedian. Aku gedhe tekmu karo tekku ngene. Pun mriko diaturi Sinuwun Kresna. Ya, Kakang Semar. Koko Prabu, piye Kresna? Sampun nglemas sedaya paseksen wiwit saking wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat kalih Masada sampun dipun asta dening kadangguling Madukara. Ya. Awahyu ika jati sampun manunggal sajiwa. Wonten angganipun anak kula pun Abimanyu. Ya, banjur
namung kirang setunggal inggih menika pun Kiai Nenggala Prabu senyatanipun Kembang Wijaya Mulya sakmangke sampun kudu lemak ya Kresna pun Kakang nyekseni adeke Abimanyu kasih anakku Angga Wijaya nggone bakal miwiti mbangun kesatran Tanjung Anom kasembatan gayuaning putra Injo Dipati wau ngaturaken panuwun dumateng sedaya ingkang kesedonya nyekseni adeging kasatriyan menika. Ya Abimanyu tiba padha-padha. Abimanyu tiba padha-padha. Werkudara. Apa? Kresna kakangku. Gandeng isih ana sawijining perkara ingkang durung rampung ana. Ya. Buta galak solae lonja-lonja sarwi sigra-sigra nyandak kunca nuli tanja ora parat mungsuhe Werkudara trima bali wae aku menungso ratatanan ndi Kembang Wijaya Mulya tak jaluk yo ndi buka Duryudana kakangku Werkudara arep maju ing katingket klilipen ayo Wahyu Eka Jati tak jaluk anakmu ora gelem masrahke wektu dina iki kenceng Bratayuda saya akeh Ratu sing padha arep nrimake lelakone anakku wah sifat barat bu tibamu
ayo kondur bebareng. Ngati-hati aja do korupsi. Selamat pagi Ibu. Terus aku aja tak taleni terus. Bangun ora tak taleni metu wae kok. Dadi nek ben ra metu wae ditaleni. Dikareti. Iya. Gareng mandi gareng. Kayak turu. Miyaga mongko nabuh bunang penerus kok ya micek ya. Ngene, kowe talimu ndi? Ya. Iki ora tak rut awake. Nah, iku ngene. Sing kene tak talekke karo rancakan, sing kene ya tak talekke karo rancakan. Wis. Wis. Getakan, getakan. Kon getak. Hei, wah, krompiang. Bocah edan. Wong turu taleni karo rancakan. Purna gatining carita. Yo sembarang iki ngaturke panuwun mergo pambiyantumu anakku kasempetan bangun kesatran Tanjung Anom. Nggih. Mboten sanes kula ugi namung ngaturaken panuwun awit sowan kula wonten mriki tinampi kanthi bener becik. Yo tiba padha-padha ora ana liya aku yo ngaturke panuwun. Ya nggih. Sedaya kekirangan kula, sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten. Tiba padha-padha. Sak pangker kula mugi-mugi warga ing gading setunggal temugi sekawan. Para ingkang dipun gaya sageta kasembatan. Bubar pitike wis jedul. Bocah kale kisra. Truk gak ditabuhi, Truk. Oh iya. Apa? Ladrang Wahyu. Matur nuwun. Busana panutuping ngatur. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nom tanggapan, slamet to sak kabehane. Wancine wis paripurna. Kabeh padha slamet. Matur nuwun. Petro wonten sewu. Kaget ditabuh ladrange golekane aja lali.